Ya ambabah wujuding alas dedelikan ambuntuti nalika semanten yen to Cinandra kados tirta blabar wonten ing dedharatan. Tumingal pracampo samya medali lera ratit wuleting kondo Adik Cuni sampun dumugi tapel wates alas gung liwang-liwung alas gawat kepati-pati satu moro satu mati. Inggih Kakang Penemban Durna. Lenggah sawetawis kula badhe andangu dumateng kredaning para sata Kurawa nggih anak-anakku kabeh. Wonten dawuh man, wonten dawuh. Inggih wonten timbalaning adawuh Rekyana Patih Harya Sengkuni inggih Paman Patih Harya Sengkuni. Bengi-bengi aku dijak blusukan turut ngalas niki wonten wigati napa man? Wose dina iki nampa dawuh seka kadang werdamu kabeh kinen ngupadi wujuding Pandhawa kuwi asline isih urip apa wis tumekeng pralaya. Umpama isih urip banjur awak dhewe didhawuhi supayane dipungkasi karyane, dipungkasi kasugengane. Ning nek umpama wis mati, lah iki kok batange ora ketara, kwandane ora ketara. Inggih. Kepareng paman kados pundi ingkang badhe njenengan kersakaken? Aswatama kula wonten timbalan ing adawuh. Kowe tak piji minangka dadi cecucuke ngajurit. Kabeh para sata Kurawa diketapake blusuk ngalas jegur jurang. Yen perlu menek wit gedhe diinceng papaning Pandhawa inggih ngestaken dawuh. Sang Patih Sikra Anata baris nyawiji kumoleng dampyak kumrekut lampahi binarung krapyak watang agate kumelar
gumuruh.
ring negara akarana karenan marati siwi sinawang resmining kidung sinupo sinukarato mereka karato pakaratining ilmu luhung kang tumrap ing tanah Jawa agama ageming aji wah lah dalah ngadeg Yayah Tugu Sinukarto nadyan cilik nyayat ananging gedhe banget tejane sapa iki ditepungake aku Raden Senggone Raden Aman Anoman saka critaning mbah-mbahku mbiyen yen Anoman kuwi urip ana ing jaman Ramayana nalika ndereke Sang Prapteng Jagat Prabu Ramawijaya iya dasar kepara nyata lah kok dina iki kowe isih congol-congol ana ing jaman para Kurawa lan Pandhawa iya tekate anjambang satria kang atekan ati suci pepayung budi rahayu balik takon Aswatama iki wah wis wanuh marang panjaning sun iya mestine aku paham marang Ada wedanamu duwe sedya apa kowe lumawat ana ing alas merentani kene nderekake dawuh para Sata Kurawa kinen anggedhak mbok menawa Pandhawa wis sirna margalayu bakal tak pethak ana ing taman makam pahlawan ananging yen isih urip isih sentosa bakal sisandene tak rampungi kowe ladalah becik banget kang dadi karep lan kersamu kelakon penjang kamu yen wis tugel gulune Anoman babo arep apa walah dalah tekan Aji Jaya Kawijan sita ngarep seketimbure ora bakal Aswatama wedi marang jenengmu ya maju yen pengin kowe rangan awas Wah!
Aswatama kayane kok kaseser yudamu ya tinemune ana tesing tetunggu ana ing madyaning alas mertani kene tak kira yen wujuding kewan berkasaan kaya dene sawer lan sak panunggalane ananging lha kok ana munyuk sing kundang kaloko Anoman lah dalah Anoman kok melu-melu manjing ana ing madyaning alas merentani iki mestine kae melu mboto iki. Wah, nyangkal putung golek dalan liya. Yo ayo. Ayo. Yo. Oh. Kok Sata Kurawa bakal anggedhak marang pepundhenku para Pandhawa. Walah dalah. Apa kurang anggonmu tansah dak siya mulasara marang para Pandhawa? He Kurawa. Kabeh lelakon ingkang dumadi ana ing alas mertani kene dadi atur ngarsaning Sinuwun Prabu Dwarawati ya Prabu Sri Bathara Kresna.
tingal Ajambo samya medali leratit wuleting koto Tanyanggung manguncang niti Ong Benjang sangat cimicil hatinya ngedali wuwus Trusto Surawilaga kaya buta singa bregil Pusprapteng tepining wana mrentani nenggih wewengkon negari Wirata wujud wana sintru gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara mung karyaran parandene sak mangkih pinaringake dening para Pandhawa saking Ratu Wirata Sri Baginda Maharaja Maswawati kinarya buka dalan rejeki papan mukti golek sandang pangan lan pangiupaning para Pandhawa. Lah menika Raden Bratasena ingkang wis pinaringan dawuh saking Nalendra Wirata kinen babat alas mertani. Watak wantune Sang Bratasena ingkang pengawak waja datan mundur saking geguntur datan mendha ing pangrarepa. Manteng penyawangi mring wana mertani nadyan wanci rina sasat wanci dalu inggih awit keteling pangwit-witan kang sambung sinambung gegodhongan lan ron-ronan kang yupi alas mertani wimbuh katingal sintru parandene ing mangkih Sang Bratasena nedya amur wani babat sigra cancuk tali wanda cancut arane cecincing tali wanda cecawet nyingsetake sabuk bandange angesti daya kawijayan sela ageng den dukiri wreksa den rebahaken satemah bubrah slangkrah padang jinggrang-jinggrang wujuding alas mertani
Kyai Jengdam Barat kula wonten timbalaning dawuh Kakang Mas Sapu Jagat. Lah kok lanyuh-lanyuh ana bocah gagah pideksa wujuding manungsa inggih. Dina iki wis arep gawe pepeka, arep gawe rusaking ana ing wewengkon kraton Kajiman kene inggih. Mbok menawi lare menika mboten nyumerpi menawi wonten ing madyaning alas menika wonten wujuding negari ageng ingkang winastan negari Ngendraprasta. Becik dielingake di duga-duga digawa ngati-ati nadyan kae wujuding mung titah lumrah ananging kasinungan kadigdayan ingkang edapi-dapi. Buktine kayu-kayu selo-selo yen dukiri den ambrolake inggih. Yen wong lumrah ora duwe karosan ingkang kaya mengkono kae inggih kepareng paduka. Ayo dielingake. Pawongan cat katon cat ora sapa iki. Lah kok ngiri godho marang Bratasena anggone bakal miwiti babat anggone bakal ambabat wujuding alas perdikaning Kanjeng Hyang. Walah dialah. Yakti kowe bocah sing gentur tapane gedhe tirakate ngger. Yen mung titah lumrah wae ora bakal ngawuningani marang panjenenganing ingsun. Ger, tak welingke kowe bocah enom, bocah bagus turta sekti kalintang jayaning perang. Ananging mbok iya, iki kudu wujuding alas lumrah. Iki wujuding Nalendra Agung ingkang lenggah siniwaka ana ing madyaning alas merentani kene. Alas iki kagunganing Kanjeng Eyang Wirataya Sri Baginda Maharaja Maswapati. Kowe ladalah iso mangsuli marang panjenengan ingsun. Nadyan aku jen iso dipirsani marang sira pancen kowe wong ampuh, Nger. Urungna, mumpung isih padhang rembulane jembar kalangane. Aja ngasih gawe muntaping para yaksa ingkang tunggu ana ing merentani kene. Wah, ora bakal mingkuh, ora bakal mundur nadyan sejangkah. Bratasena meski bakal maju rawe rantas malang butuh. Bagus iki marganing patimu panggau tak ayoni.
aku. Kok sentosa mahambara tenan titah ingkang aran Raden Bratasena nger. Wah, maju rene ora bakal tak tinggal loncat. Walah dalah. Sumbarmu kaya iso jara langit. Tabrak dong bantengan iki warganing patimu. Niru Ki Tegar Yuda Arif Maulana. Ngapuntene Bapak Ibu, tangane lunyu tenan. Sabetan kirang mungguh. Sopo iki? Raden Karsono, Raden Karsono. Panjake Galang Indraprasta. Iya. Tibakno. Mati. Wah. Telat. Kowe sing kesusu. Oh iya. Ulungke. Subar tenan iki. Ngene iki. Wah. Ongklok. Banting. Ongklok. Banting. Wis saged cekele mawon nggih, Ndara. Lunyu tenan iki tangane. Ya. Oh. Tukang. Wajalah, pancen bocah ora iso disangga enteng. Kaseser yudane lah kok ngetok sindung riwut magenturan. Apa rumangsamu ming kowe tok sing duwe kadigdayan ngir. Tak uncali tampar sutra jala kencana iki ora bakal iso nglawat kowe ngir.
Lah kok panjen kagungan daya kemanten ingkang edapi-dapi iya Di. Dina iki Raden Bratasena ora bakal iso nglawat. Ben dikapokke wae ora semang diluwari. Dadi atur ngarsaning sinuwun Prabu Yudhistira. Ya ayo Kakang. Kayuning Purwa sejati
Sang Hyang Arka gumantos ing dalu. Jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita. Amung kapiarsa swaraning gongsa Lokananta saking kayangan Suralaya. Lan ugi sanggaring para widodara widodari ingkang ngrepakaken kidung Sekar Puja Mantra Rahayu. Dupi tatasing kamantyan diwasane wau kaosos ngancik titi